Tradisi becik Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 10 Februari tahun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 7 ayat 1 tekan ayat 13. Salah siji tradisi kang nate ndak tindakake nanging ora kamangerteni maknane yaiku rikala wong bali saka kuburan sadurunge mlebu omah kudu luwih dhisik mlebu pawon. Ketuk ngarep luweng, telapak sikil kanthi genti-genten diedhepake ing bolongan luweng. Sawijining pitakonan bisa kaajokake, lah nek wis ora ana luweng, wong wis do diganti nganggo kompor gas. Njur kepriye carane nindakake tradisi mau? Saka web aku entuk katerangan menawa tradisi mau saktemene tujuane kanggo ngresiki energi-energi negatif kang katut utawa ngatut saka kuburan. Kahanan luweng kang isih anget utawa panas dadi srana kanggo nyingkirake energi negatif mau saengga si energi negatif ora nggiri godho sak wayah-wayah. Mbok menawa pitakonan kaya cecala uga dadi pitakonan bab tradisi wijik sadurunge mangan kang banget kaugemi dening wong-wong Parisi lan para ahli Taurat ing waosan dina iki. Tradisi wijik ing budaya Yahudi kalebu ribet. Tradisi kang disebut Netilat Yadayim iku kira-kira mengkini. Kanthi migunakake cangkir danganan loro, wong kudu nyirami tangan tengen kaping pindho utawa kaping telu. Sawise iku, wong kudu ngecuri tangan kiwa kaping pindho utawa kaping telu. Mengkono katindakake wala-wali kanthi genti-genten saengga tangan kekaro temen-temen resik. Saleberiku tangan dilapi nganggo kain sing resik. Danganan utawa cekelan cangkir kudu loro. Karben tangan sing wis resik ora bali reget menawa kanggo nyekel danganan kang padha. Dene maknane yaiku resik ing tangan nglambangake resik utawa kasucianing ati. Sing dadi pitakonan yaiku menawa anggone mangan ana dalan lan ora cuma wis banyu resik sarta cangkir kanthi danganan loro, kamangka wong wis keluwen apa ya kudu nunggu ketuk ngomah luwih dhisik lagi banjur padha mangan. Gusti Yesus sing waosan dina iki kersa nandhesake bab wigatine mangerti kawitan sarta makna tradisi wijik. Wijik mono saktemene luwih minangka tumindak kanggo njaga awak supaya ora kena lelara tinimbang kanggo nglestarekake tradisi. Merga wijik dadi lambang karesikaning awak, mula uga kudu kaimbangi resiking ati. Awak kang resik ananging ati kang reget kepara banget ing bebayani. Mula uga banget wigati wong reresik ati saka sikap-sikap reget kang lan jenes kayata drengki, srei, meri, luduk kemaruk, sombong, kongas, gampang kebrongot, pikiran ngeres lan sak pituruti. Banget wigati uga wong nyingkirake sikap kemersik-resik, nganyih-anyih kang dadekake wong wegah srawung mligine karo wong-wong prasaja, miskin lan keserakat. Sikap kaya mengkono mau kang dadekake liyan urip tetep rekoso lan sangsara. Ngrasuk jiwa welas asih nambi tansah nyaket Gusti jroning donga, bakal gawe resik ati lan pikiran saengga bisa tetulung lan nuntun pepadha tumuju karaharjan lan kamulyan. Para tresna pelem kinasih budaya Jawa mligine sarta budaya-budaya liyane sugih ing tradisi. Tradisi becik lan luhur prayoga kalestarekake nanging luwih prayoga meneh kamangerteni makna lan ancas tujuane. Kanthi mengkono, tradisi bisa lumaku selaras karo jaman, luwih-luwih lumaku selaras karo paham kekatolikan. Tradisi kang ora laras kang amung dadi sangganing urip prayoga katinggalake. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.
Gusti Yesus kawula muji nuwun awit nugroho akal budi ingkang ngasilaken maneka warni tradisi. Mugi kawula saged milih lan nyaring tradisi-tradisi sawau saengga tetep nyengkuyung tuwuh ngrembakanipun pasamuan sarta gejang bebrayatan umum. Amin. Kunjung aspetalem yang Rama sayang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.